warahmatullahi wabarakatuh. Brewog audio baru. Acarane bunyi-bunyinan nih. Wah, lah senengane mama muda iki piye iki? Wes anak-anake ra genah iki. Senengane mama muda. Senene. Apa lak puterne kok? Tang. Iku lak njaluk lagu mama muda. Senene mbokmu iku. Iki kucing. Wah, iki teko ketawal. Ruput deh. Masa subuh wis teko kene. Ayo peteng iki lho ya. Heeh. Wis ya, iki tak apa tak tindak sih. Nemui sing nyewa sih ya. RT. Weh, iki rong cetok RT-ne, Mas? Belum. Tas teko. Tas teko sing beli wedhus-wedhus iki ya. Wah. Kaya aku wedi karo sing lemu iki. Roh gurune kok. Tengmu mangap lho, jan delok tengmu. Kudu wetengmu lho. Mangap. Dungane nang YouTube kok, wetenge mangap. Di kampung Tangguh, Dirgahayu, Bukit Indonesia. Acaranya Agustusan Mas iki. Acaranya apa dadak meneh? Wong sore Mas. Agustusan. Wah, Agustusan. Lomba RT. Lomba RT. Lor mau apa to kono nge? Sono kon kene. Ning ndi? Wah. Pak Met karo Kang Jito. Panggah selawe ini di andalane kalbe Parmadan pake asli PR 36. Ada 3 parlet, 4 parlet, 2 box 25. Wah, di flash. Wingi wis urung, Ram? Wis urung. Ndak sore mau. Aku rukunane doi semuran. Mak klonting ngono lah kok. Ndak sida madang aku malian. Aku nyetan. Langsung takok kene. Berwarna lek bengi. Murup. Kalau bareng patang kuda. Ngelangon. Nyapa jon kok tutupi jon? Mesin. Jon bakir. Are wangsul Pak iki aku. Oh ya ngelangon. Oh, Bu, lek itu nang ndi? Kase masih Pringgondani. Monggo. Sengat ponggok an lupuk ning kono mbuke. Sing ganti wong video. Dois dirubung anak-anak. Njaluk stiker. Le, njaluk stiker Mas Dois nggawa sak akeh nge. Yo dikruyukan wae nggawa stiker nge. Wah, iki lho Mas Dois. Yo, Dois dirubung bocah ya. Nggih, Mas, nggih. No, basi. Brewog dan nyewa. Rame lho.
gawe masker sarungku Jon. Sarungku gawe maskeran. Yo, gawe masker bodonan. Wes, mulai disetat, guys. Acaranya lomba RT, lomba bersih desa.
Barang wis. Barang wis. Nyanyi oleh apa ini bahan lali ini Mas R nyanyi ya Mas R nyanyi jangan lagu apa itu panitia nih anak ini nyanyi pasar ini nyanyi. Kita sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.